Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala alihi washabihi ajma'in amma ba'du. Ingkang kula hormati dumateng Bapak Kepala Desa, ingkang kula hormati dumateng Bapak Dukuh, Bapak RT, Bapak RW, lan kula hormati dumateng sedaya lapisan masyarakat uga panitia wonten ing papan punika. Saderepun kesenian diwiti kula ajak sareng-sareng ngujaken ras dalah puji syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pitutur kerahmatan, kenikmatan sarta inayahipun sehingga kula lan panjenengan sedaya ing dalu punika saged makepal manunggal ing papan punika kanthi sareng-sareng mirsani kesenian hiburan mutelimba kanthi boten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin. Boten kesupen selawat ugi salam ketat pujuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenengan kula antusawatipun wiwit donya dumugi yaumul kiamah samangke. Allahumma amin. Kula ing mriki minangka talenge atur saking katang seni mutelimba ingkang angka sepidah nggih menika ngaturaken sugeng rawuh dumateng sedaya pamirsa sedaya ingkang dalu punika sampun kersa kraya-krayane mlakaken wedal kagem mirsani kula sakadang. Ingkang angka kalih pamatur kula sae sakadang ngaturaken ugi panuwun dumateng Bapak Bayu ingkang dalu punika kersa nimbali kula sakadang supados paring hiburan wontenipun acara tasyukuran. Syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ing wedal titik dalu punika ingkang sejeli asma Dimas Alvaro Kenji Putra Adrian ingkang wedal dalu punika nembe ulang tahun. Mugi-mugi kanthi rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi diparingi tambah umur ingkang manfaat, ingkang barokah, ingkang migunani dumateng tangga tepalipun, dumateng tiyang kekalipun, tumrap nusa lan bangsa lan dumateng agama Islamipun. Lan bilih pamatur kula samangke mewakili sae kadang seni mutelimba bilih anggene paring hiburan tetu mangke kelepatan kekirangan saking arah segi napa kemawon. Lumantar kawula nyuwun agung papuntenan batosipun. Namung mekaten ingkang saged kula aturaken bilih wonten kledak-kledaipun nyuwun agung ing pamunten. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng mriksani muncul rimba kantos paripurna. tansah hanglam lambi kaget broone ati
amane wali songo nyebarke agama Islam kang mulya uga direwangi rekoso lewat senilan budaya nyebarke agama supaya urip bisa mulya kudu nyerek marase kuwasa Saka sholat zakat poso cilamun kuwasa wajib dilakoni tutunan kang ana 5 syahadat salat zakat poso cilamun kuwasa Atur sugeng dumateng kang samya dateng Amrih sani padana kula wujud jamek amalang sampun ngatos samya tinglang make mondha mangasagaran atur kula dumateng kasamya mreksa kakek putri sapa muda sedaya yen wonten lapat kawula nyuwun kenging pangarsa kula niki tatananga abeteni anake ngetase kolongane satri sayeki sawak sapi aklapai kesadian warna-warni sampun cakap kang kados atur kawula samya sakecana langgaira sedaya sinambi mresa kawula kang rupane mboten tata Jo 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 jo
awak jantung hatiku senemu mong lamunan semu nyawang endah semu gawe sesematiku jane sun tresno siramu nanging ati paku mangaku enggal gandeng astaku anggronjing setia tunggu jadi masiro kang sonan tepi mapane kedaton ati enggal son kandeng astamu son piniji katya sisi ing ragaku Dimas sunatu janjimu boyong aku nang kedaton hatimu penjaloku ojo citra ngejadi mong karo aku nganti takkan nepati jane son Jo, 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 jo. nanging ati mangu enggal gandengan astamu ngronce kesetianku Betul kang satu janjimu nanging ati mangu enggal gandeng astaku anggronjing kasetia tunggu si kadek hadani Hei, sira kasan apane kedaton ati enggal son kandeng astamu son piniji katya sisi ing ragaku Dimas sanatu janjimu boyong aku nang kedaton hatimu penjaloku ojo citra ngejadi mong karo aku nganti takkan dengan pati Atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya atur nuwun sakarawanya ing pakempalan dalu punika mugi Allah ingkang maha kuwasa karasa paritata atur para kanca atur pambagya nyuri bapak ibu sedaya Anda bahu pikir lan tenaga sarta mantu klan jiwa raga mugi Allah ingkang maha
mau kuasa karasa paring witoto kita sesuwun dumata pangeran saged nata ponoku adiban darah daweng Gusti Pangeran ingkang kasebatan dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kan tetes utusan kautus dening Pangeran atur para kanca atur pabagya dumateng para rawuh sedaya matur suwun saterawanya empang kempalan dalu punika mugi Allah ingkang maha kuwasa karasa paring nugrah jo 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 so yo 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 janji tresno disakseni lintang-lintang neng tengah wangi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi ana bayi kekasengan iki paputana dengati tuang alu kata hati-hati wong ayu aja sirana langsa aku teko gendong tresno lelangen asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa setia getani sliramu kangen angen kudumu tresno suci bagi orang ayu sikade tresno bintang ing tengah wangi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada bulan ning wayah wengi nambahi kekasengati pamu janing ati-ati aduh ayu kata hati-hati ayo bro wong ayu aja sira
aku teko gendong tresno lalangan asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa Tuti kasta tremo hatimu Aku setia ngeteni sliramu Kangen ku bisa ketemu Tresno suci hati orang ayu wong ayu aja sira nelongso aku teko gendong tresno lalangan asmara gawe sewu rasa Jo muncul riba gregek jadi mulia Sora-sora bergembira semua telah bebas negeri kita Indonesia merdeka Indonesia merdeka menuju bahagia itulah milik kita untuk selama-lamanya pemuda Indonesia majulah bangkitlah maju bersama-sama membela tanah air kita maju terus maju dengan semangat tapi berkobar maju terus maju kita katakan Indonesia pemuda Indonesia majulah bangkitlah maju bersama-sama membela tanah air kita maju terus maju dengan semangat tapi berkobar maju terus maju kita katakan Indonesia iya muncul rimba desa Pekatan pegah gandrugan saking Butuh Liba. Onggo kalih nggih menika rodat Srikadi saking Butuh Liba. Namung kagem pihak Semenasono sambutan saking
Bapak Kepolisian uga koramil. Ingkang seselih asma Bapak Doni.